warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pemirsa, sugeng pepanggihan malih kalian kula Rayi Milani Kasari wonten ing Pawartos News. Wonten mriki badhe mbabar warta kemalingan ingkang dumados wonten ing Desa Seliling, Kecamatan Ambal, Kabupaten Kebumen. Supados langkung mangertos warta kemalingan ingkang dumados wonten ing Kecamatan Ambal, Kabupaten Kebumen badhe dibabaraken kalian kanca kula Aisyah Anggraeni ingkang sampun wonten ing Kebumen. Dumateng Aisyah Anggraeni kasumanggaken. Matur nuwun dumateng Rayi Milani Kasari wonten ing studio. Saniki kula sampun wonten ing Dusun Seliling, Kecamatan Ambal, Kabupaten Kebumen. Wonten mriki kula badhe mbabar warta kemalingan wonten ing Dusun Seliling mriki. Ingkang kemalingan menika Bapak Doni. Kemalinganipun dinten Selasa dalu. Kemalingan menika kadadosan amargi dalu menika griyanipun Bapak Doni kosong. Amargi Bapak Doni sakeluarga tindak wonten daleme tiyang sepuhipun. Maling menika mlebet nyongkel jendela mangge linggis, malingipun tiyang kalih. Inggih menika R lan U. Tiyang kalih menika mlebet mendhet laptop lan TV. Nalika maling badhe medal saking jendela, griyanipun Pak Budi wonten bapak-bapak ronda lajeng nguyah lan nangkep tiyang kalih menika. Lajeng Bapak Doni dikabari Pak RT lan dinten menika langsung wangsul. Nggih, matur nuwun laporanipun saking Aisyah Anggraeni wonten ing Kebumen. Mekaten pawartos dinten menika, sugeng pepanggihan malih kalian kula benjang wonten ing Pawartos News. Matur nuwun.